Ing dina iki aku antuk dutane para penggede ya Kanjeng Sultan Hadiwijaya ing kono supaya niti pirsa kahanane ngalas Mentaok kang diganjarake marang Danang Sutawijaya. Kepriye? Kaya mangkono gedhe panarimaku marang sliramu areh sawetara prajurit dalah tamtama aja nganti kowe pegat saka kaprayitnan sikep gegamane ngayuda ya sengajan to amuniti pirsa mula sangka iku aja nganti lakuku marang kowe colok lintang sinambung obor mangko mundhak kasurupan dening suruping surya. Ayo, dari akhir. Salah siji. Ora dirungokake. Kowe ngerti aku apa ora? Halo. Nggih. Patrap kowe bocah cilik. Ora duwe sobo seto. Aku melu takon marang kowe. Nggih. Kowe ning kene babat alas. Nggih. Sing ngongkon kowe iki sapa? Ki Ageng Mangir. Ki Ageng Mangir. Nggih. Kiyaine supaya tekake kene. Ya kan parani lho. Sugeng rawuhipun Kakang Pemonan, dalah Kakang Hyang. Iya. Iya. Padha Basuki Raharja. Mangir. Dawuh katimbalan. Apa bener nek pancening kowe kang utus para penduduk go kawulamu babat talas kene. Menika leres sanget pancen kula ingkang. Kanthi dasar apa nganti kowe wani babat alas ana ing Mentaok kene? Kepareng matur Kakang Pemono. Kepriye? Reh dening kula menika nggadahi welas asih dumateng kawula wonten ing Wonobaya. Iya, papanipun sumpek kirang panggenan. Ing pangangkah kula umpami sampun alas Mentaok menika kula babat dados karang pradesan. Ya. Kawula Wonobayan supados mapan wonten ing alas Mentaok menika. Kanthi dasar ana ing kono. Nariji terus. Karepmu kuwi bener, ora luput. Kowe mesakake marang kawulamu sing ora duweni papan panggonan. Nanging luput cak-cakamu. Lepatipun disebut. Kowe eling nalika jaman perang geden-gedenan. Ngerti? Kuwi sing ngentasi karya sapa? Aku tekon marang kowe. Nalika semanten Kasultanan Pajang
kalih Jipang Manolan. Bener. Ingkang saged mbingkas karya nigas janggane Arya Penangsang pun Danang Sutawijo. Lah ngerti kowe. Lah nggih, Pak. Marang sinuwun diwenehi ganjaran apa? Alas menaos. Ning kono kowe kok wanuh wani kowe mbabat alas. Kuwi lak dudu duwekmu to. Nggih. Mbok menawi menika dipun wastani lepat, kula ndodo kalepatan kula. Banjur ing kula suwun kanthi sangat sodangan penggalih panjenengan. Panjenengan matur wonten ing ngersa dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya ingkang anggadhahi pangawas wonten ing Kasultanan Pajang. Mbok bilih papan menika tetep badhe kula lajengaken kula babat. Waduh, mangke. Aturmu alus. Marang aku apik. Nanging surasane kaya mbaguguk Makutha Waton bondan gajah tanpa serati. Kuwi ora kena. Sabda pandhitaning ratu tan kena wolawali sepisan kudu dadi. Mula sangka iku yen kowe gelem nurut apa kang dadi kekarepamu, aku bisa menehi pangapura. Mana lho? Wis tak sengaja. Mangke sengaja bali lu ning Kasultanan Pajang. Oleh tak babat, ora oleh tak babat. Terus nganti kowe wani ngadeg sapu jajar marang jeneng ingsun. Ho, lanang-lanang temenan kowe. Prajurit dalah tamtong, siap siaga. Ayo, cepet. Orang Melayu katonjok dening Bromo Setan Kober bakal brodol waduh. Penjawi dening sedaya menika sampun ngendang saking sanepun wana. ya Monggo kuaturi inggih wonten ing Kasultanan Pajang punjaaken pesadalem bati. senajan tawa kuwas kendang saka pebaratan aja nganti lirwa saka Pandulu. Ayo kabeh derekake aku sowan ngono iki. Makan Cinandra Kerani tanah barong Kambang hidung Terus kabar Umpama orang gal oncat saka ing palagan mesti wae aku temukan ing pati. Sakedheping netra aku weruh
yen pemenan ligo pusaka brongot setan kober iya ora kandhek cukup sakmene pemanahan tau nono windonono mangir ora bakal nyembah lamane Sultan Hadiwijaya ing Kasultanan Pajang eling karo sadulur lanang tuwa kang aran Kang Mas Ajar sak wayah-wayah kowe nampa ribet teko ing papan kene supaya aku bakal aweh sabiyantu karo kowe. Ganggu semedi yen ngono kowe ateges ora seneng yen duwe sedulur gentur pasutapane ampuh ermune ini kowe juga rake ngen pertama keparing naturne lepat nun pangapunten Kakang Ajar kula mlajar dipun bujung kalih prajurit saking Kasultanan Pajang mesti kowe luput rumas kula mboten lepat mawa dasar apa kula mbabat alas mentahok saka karepmu tangke yen sampun dados karang prabesan kapure kula kengken nenggeni kawula saking Monobaya. Kowe iki wong cubluk. Yen ora melek mripatmu ya krungu kupingmu. Kowe lak ngerti nalikane pecah perang di Panolan antaraning Pajang mbalilane Arya Penangsang Senopati kang gugur ana madyaning peparangan yen diitung cacahé tanpa wilangan murung tan murunga Kasultanan Padang bakal ketengter dening Dipang Panolan ning kono Sultan Hadiwijaya nganakake Giri Patembaya sapa sing bisa ciliki mikut gedene mateni Arya Penangsang diganjar alas mentahok Ucak Sik Timur Danang Sutawijaya kang bisa merjaya Arya Penangsang. Mula saka iku sejatine kowe ora kena babat alas mentahok mergo kowe ora lok duwe. Wale palilah sapa? Babar pisan boten asa palilah saking pundi. Karepmu bener mbela marang kawula. Ning kamu keliru mburu karepmu dhewe. Ning kula nyuwun kanthi sangat sedangan penggalih panjenengan Kakang Ajar Seguh supados panjenengan sabiyantu kalian kula. Yen aku mbantu marang kowe dianggep aku mengkal paguraning bebener. Mengkang pranatan ana ing Kasultanan Pajang. Kandheka ning papan kene sepira kekuatanmu? Yen kowe arep nglawan wong-wong Pajang. Ning kono ana pemanan, ana penjawi apa maneh Kanjeng Sultan Hadiwijaya sampun dados anteping manah kula Kakang
Wah, tak kira timun mungsu duwit. Kowe ora gondro sepira. Ning kowe tetep tak bantu. Ning ora kanggo nglawan kekuatan ana ing Kasultanan Padang, ning kanggo sikep kanggo keselamatan. Aja nganti kowe dibujung-bujung dene wong Padang. Ngerti? Reno, andeka. Aja mbok terusno kowe mbabat alas menawa. Malah ndadekno kacilakanmu mangkin. Kowe manut karo aku apa ora? Kowe tanggep adik ya adik, tanggep anak ya anak. Mergo wong tuamu lan wong tuaku sak kloron wis padha sedo. Mangkin ora bakal diuber-uber dene wong Padang. Ning tampon pusaka iki. Napa niku? Iku kena diarani pusaka saking Mas Yo Pangotwaja. Kowe tak critani dumadine pusaka iki. Rikala semono ana wong wadon bau lawean. Wong wadon sing diarani bau lawean iki sakben dipek bojo wong lanang. Durung nganti suwe wong lanang mau mesti temkaning pati. Wong wadon mau makaping-kaping dipek bojo marang wong lanang ning wong lanang mau pati. Jur wong tuane adeg kiri Patemboyo. Sapa sing iso marasno lara aneh ya bau lawean ning anake iki bakal diwenehi ganjaran. Ning kono aku ngeboni kiri Patemboyo. Siji nulung karo bocah wadon mau, loro aja nganti ana kurban. Yo wong lanang kan seneng marang bocah wadon mau. Pas malam Jumat Kliwon, bocah wadon mau turu. Tak pasani, tak tirakati, tak reki. Mas loro ya nuwun sewu saka wadine wong wadon mau ana tahya kang mencara gedene sak sodolanan ndak pandeng tansaya wenteh sawise tahya mau ilang ana kumluk getak saut ning kono ana ula darene sing ngarani ula klimsi iki kang manding saduka marang ragane wong wadon bau layang bareng ula tak saut bocah wadon mau waras saiki dikromo sapa wae ora bakal wani ning ula mau bareng tak cekel ora kawujudan ula kawujudan pucaka saking Madya Pangotwaja mulane wadine pusaka iki aja nganti dipangku dene wong wadon umpami lajeng eno diarani curiga manding nang warangka pusaka murta manding nang jiwa raga mula mangir kawuh yen kowe kecocok cara ngandhep iki bisa mbok gunakake ning wadine aja lali kakangmu ora bisa kowe ketemu marang kowe pamikir aku syatreng aku kepengin teteke nyuwun nugraning Gusti kang akarya jagat
enggal bali yo menyang Wonobayar. Tapi kuwi sing ati-ati. Apa wis rampung kok gurung nggone masak? Sampun. Anu micine ki rancen lare-lare kaya tumbas. Sampeyan para tuku micin. Kulo mau. Pun sak kulo ya. Tenan ta? Kang Renang bisa micine kulo lho, Kang. Karo sampean kabeh tak kandhani. Menapa to? Iki ana sing tak pikir, Kang Bowo. Lah napa to? Kok tak anu awit biasane yen tanggal 1 Sura ki lak wis nyadran. Lah inggih to. Ndur aku mikirake kadangku Kang Mas Mangir kurung ana rawuh. Lah inggih to biasane lak sampun kondur. Loro ki, Jeng. Lho menika. Kang Mas. Saja kok ana wong wadon akeh. Lah inggih to. Ing kono aku weruh padha ngepruki kelapa. Ing kono padha rajang-rajang brambang iki ana ngopo? Kang Mas Mangir, Menika lak nggih supe to. apa jenengan ku lali apa piye? Lah inggih to. Iki tanggal pira? Ulan napa? Ulang Sura tanggal. Tanggal siji. Lah inggih to, jenengan nika menapa supe? Lah inggih. Sing gedhe pangapura-apura ora kecil. Aku rada kasupet. Jalarane akeh patarekan sing kudu ndak rampungan. Kang Mas Mangir. Awit iku sing tak pikir wiwit mau mung panjenengan dhewe lho Kang Mas. Awit biasane yen tanggal 1 Sura ki panjenengan wis teko ana ngomah ning nyatane wis ranti wiwit mau kurung ana bali. Senajan to ora ana aku ora kecil. Kowe rak ya bisa mati. Lah ning jenengan ku kadangku sepuh lho. Ha yen isih ana repot ora bisa puntra ya kowe bisa. Ning sing tak suwun panjen ya kaya ngono senajan to Kakang Mangir ki ora ana. Yen to tanggal 1 Sura kuwi kowe kudu ngenekake kaya ngene iki. Mager sare kabeh rak ya padha siaga. Pancen bener Kang Mas. Oke, Cak. Iki aku tak asus salira. Saja ora kuat rasane atiku. Apa ana patunggon sing kono kanggo aku? Mesti wae ana to Kang Mas Mangir. Dadi ngono. Heeh. Ning aku meleng. Coba rene. Sepaya-paya ono prajurit saka ing Kasultanan Pajang. Bisa. Mengko yen ngupati Kang Mas Mangir kandhane ora ono. Ana wigati ngapa to? Ora ana apa-apa. Ning aku sih lagi saya. Tok pikiranku ing Paseban Agung Kang Angka Loro aku ora bisa sowan. Aku kuwatir engko yen kadukanan. Oh kaya ngono iya iya Kang Mas. Eling ya. Mager sari kabeh. Nggih. Mireng to sing tak dawuhke. Ngono lho ya. Ing ndi? Kono apa? Nggih wonten rika nggih wong. Sing resik ndi? Ya wis pinggir kono kae to kanggo panjenengan dhewe. Ngono. Bisa. Tak asul ya. Ora usah dibangunke. Iya Kang Mas. Kang Bo, Nggih, ayo dadi rampung. nggih monggo. Wis Tak rampung lho nggih niki. aku wis arepe ngaru iki mau kate ning aku maneh arepe ngaru dadak ditinggal. Gosong temen iki kok. Kaya kudu Gusti cepet. pinarak mriki. Ayo sing cepet ta. Ya menika napa sios meragat mentok? Nggih. Ya mesti wae sida to Kang. Lho lah nggih. Arep rampung
Gini aku wis meling karo kowe aja nganti aku kok bangunake. Aku sih asu. Ora apa? Kan tak kowe muwun. Sing gedhe banget sampean Kang Mas Mangir. Apa sing dadi karo tamu wong ae? Apa menawa aku lumput aku njaluk ngapura Kang Mas. Ono ngopo? Ayo matur. Ora ora yen aku tuga karo kowe. Sir. Terus? Aku juga bisa besok nongol di pinggir rumah. Banjur besok tak hilang Kang Mas. Pangot kok jupuk, kok pangku hilang? Ya. Kang Mas Mangir. Kowe lancang Roro Kijang. Kowe dudu duwekmu. Mestine kowe kudu nyuwun ngampil karo aku. Ya gini kok pundhut dhewe kok ora ngomong karo aku. Kowe pangot dudu sembarang pangot. Ning kuwi wujuding pusaka Roro Kijang, Roro Kijang. Panget waja ya saking Mas pinarengane Kakang Ajar Segu. Sabatake gunung jumbruk segara asat, bumi bakal sigar merapat Roro Kijang. Ning ngono wawere ora kena dipangku dening wanita. Upama kebajut adikku Roro Kijang dipangku dening wanita, sapa bakal manjing warangka? Pusaka musna. Kowe mbobot sepuh Roro Kijang. Kowe jiwa ragaku lan jiwa ragamu. Pitungan bayangku Kang Mas Mangir. Wis tanpa kuna berbalas donya nandang minang sing kaya ngene. Kowe atiku sing tak tresnani. Ora bakal arep mateni karo kowe. Iya. Roro Kijang ora luput. Kakang Mangir ora luput. Kok ana lelakon kaya ngene kang tiba ing Magersaren iki. Gusti kersane kawan Gusti Kang Akaraja. Roro Kijang ora usah muwun wong ayu.
ora isin kok menawangku laris menang jabang bayi Kakang Sudarmani kandhanono wong tuane lanang ya mangir saka ing Wanabaya ya wong Curnah punya diri ingin mulai karo kejenengan Mas Mati. Roro Kecil iku gampang kanggo nebus dosamu kelawan dosaku aku kudu nobat apa ana ing salengkenging Gunung Merapi ning aku ninggal pesen karo kowe ya wong ayu wis eling ning sendong tengah nalika semono apa temekan mati diwene ati oh ing kurang cabang ayu lahir kanten ana iki wong tuane mangir lagi mertopo ana ing Gunung Merapi ya Roro Kecil tinggal Roro Kecil sekali Mbok sing tak jaluk kowe lan kancamu kabeh pati iki sing ngeruhi mung aku kalawan kowe aja nganti kawiyak nang tangga Semar hati-hati tak tinggal ya wis ora usah Mula aku nututi mrene. Sejatine aku iki sapa? Yen pancen ora dunungno sapa sejatine aku. Papan kene bakal tak obrak-abrik. Wong tuan, oh ibu, sungkemku katur marang kowe. Oh, yen ngono wong tuaku
iki sapa? Nek pancen kowe kepengin ngakon sapa wong tuamu matur aku. Wong tuamu lanang. Tunungno ibu. Tunungno apa ibu ora mesake marang aku. Tunungnya saiki ning ndi kanjeng ibu? Angestumu aku tak golek marang wong tuaku lanang. Yen kowe bakal golek wong tuamu lanang iki mung iki jenenge apa kanjeng ibu? Linteng kencana. Kanjeng ibu Rara Kijang. Kanthi tetenger klinting kencana iki tandha bukti yen aku anake Ki Ageng Mangir. Aku tak budaya buya pangestumu sing tak jaluk. Saiki aku wis dumunung ana lengkeng Gunung Merapi. Umpama lakon sapa? Bela. Iki kok ana wong kang lagi sementi. Siji-sijine dalan tak jugar nih gone metopo. Jura takon ning ndi durunge wong tuaku lanang Ki Ageng Mangir. Menungso sadurunge aku njaluk pangapura gugura tak kikit jempolmu. Kok. Aku mung bakal takon karo kowe. Takon apa? Apa bener iki Gunung Merapi? Ora pun ya iki lengkae Gunung Merapi. Wah. Tak rewangi milang-miling aku goleki wong tuaku kang aran Mangit. Goleki wong tuamu lanang kang aran Mangit. Banjur kowe dikanteni apa karo wong sing ngongkon goleki Mangir? Aku dikongkon Kanjeng Ibu Rara Kijang diwenehi tenger klinting kencana. Ora ana loro. Ki Ageng Mangir saka ing Wonobayan ya aku Pak. Aduh Rama. Aku anakmu. Mo. Naga, Kowe gagah piteksa ya bagus ning anak-anak keula. Apa biyen kowe tau mula apa? Nggih Naga, sejatine ora kaya ngono kuwi cak-cakane. Mok mono ana lelakon kaya ngene kuwi wis digaris karo sing kuwasa. Mula Naga, apa kowe wis diparingi tetenger karo ibumu si Rara Kijang? Durung Rama. Naga baru klinting. Oh. Yen ngono kowe wis ngakoni aku anakmu. Naga baru klinting.
Rama burung bisa ngakoni yen kowe anakku sing sejati. Lah kok kaya ngono? Iya. Jalaran Rama manusa ning wujudmu iki kewan. Apa kowe isin? Piye? Apa kowe isin duwe anak aku? Menawa ae ngono. Terus karepmu piye? Kowe bisa ndakoni anakku sing sejati, Nger. Yen pancen kowe bisa nglekeri kae lho. Gunung Merapi pucuke nganti tepung gelang. Besok kapan, Mbok? Saiki uga. Pangestune Rama ki Ageng Mangir sing tak jaluk. Dadine kaya ngene. Ya kuwi, Nger. Kanjeng Rama, Munggah sithik. tak wiwitane ngelekeri Gunung Merapi tepung gelang. Aduh, Rama, Iya, iya. wis kelakon aku ngelekeri Gunung Merapi. Terus Ning kurang sak tengkang. ayo odoten mah. Odot sethithik maneh. Yen kowe putrane Rama Mangir iso, Nger. Wis tak odot mo. Tak odot bolak-balik ya wis ora iso podhot. Yen ngono kowe ora bisa ngaku yen aku wong tuamu, Nger. Mo, Kepiye? umpamane tak sambung nganggo ilatku piye? Dadi bakal kok sambungan lilatmu. Iya. Tak lilani. Coba sambungen rohno ning ngarepe Rama, Nger. Mo, pas padakno wis tak sambung nganggo ilatku mo. Aduh. Nger. Piye nopo baru glinding? Apot-apote aku nek aku nyono anjing omor aku anake kaewangi aku korban ilatku mo Rama. Nger nopo baru glinding? Ora usah ndadak kowe nangis senajan kowe pelak utawa kedal sing kaya ngono. Ya kanthi dalan sing kaya ngene Nger kowe bisa wujud manusa kaya Rama. Mo Syuh. nek panjen omor wis ana ning kaya ono tekino bungai antiku mo sampai pirang-pirang tahun pirang-pirang bulan aku angsa aku ingin sujud kaya Rama dengan ngono mo. Nopo baru glinding? Mo Isih ana sarana maneh kanggo awakmu ya, Nger. duh anjing Rama eja ana aneh apa mo. Kowe bisa ngomong kaya Rama lan ora pelak. Bisa wujud manusa kaya Rama. Ananging saranane kowe kudu tapa ing alas secang 40 dina 40 bengi lawase. Aja nganti badar-badar yen durung teka wancine. Omo Syuh. abot-abote mo aku nek aku nek anak karo omo nyotomo aku arep budal yang gunung tang apa apa esune omo tak halo ya mo. Tak pangestune kaya banyu mili, Nger. Tak sembadan apa sing dadi panjang kamu. Tak jurung saka mburi. Aku budal mo. Dadi nalune wong tuwa-tuwa biyen nek setiap taun desa kene kudu pun adat. Mula kabeh ki siapno tombak pedang lan liyane to. Kanggo guru bab kewan-kewan sing ana jero ning alas kene. Ning kudu dibagi ya. Engko mbak menawa apa-apa ana sing mitulungi sebab iki alas-alas
Wah, ya. Ayo, kabeh sebar. Padha golek kewan. Sing ngono sing etan. Ayo ngono. Nur. Rakyatku, pendudukku, wis sayek saka kapti. Padha giat golek kewan sing rano kanggo sedekahe bumi desa Secang. Ha, ya kono. Iko diopyak iko. Nek perlu aja kok wong telu nek kualan. Ayo diopyak kabeh. Ayo iku. Apa? Niki Apa nyeleneh niki. kok nyeleneh ana Enten wit niki kula bacok kok medal getihe niki. wit kok bacok metu getihe? Nggih. Ayo iku kewan macane wit ana tarane. Lah mendel mawon niku. Lho, lek perlu dipotong-potong, gitu. Kok iso potong meneh to? Wong wit kok metu getihe. Ora ngerti to lek iku kewan. Lah iki bocah-bocah iki ora waspada iki apa? Wis. Nah. Lek wis kabeh sumedya perlu go mulih. Iya sing kok nek iso dimasak. Waduh, iya. Wes kabeh. Ayo, sing kok mulih. Aku wis dadi wong biasa. Aku ganteng. Iki go asane haten. Aku itu adi wong biasa. Oma inter. Kok? Aku atur nuwun karo iko mo. Aku wis dadi menungso hasa. Napa baru blinding? Iya mo. Apa kowe wis mesti rupamu sing sak mestine? Mo, yo senajan ono ngerti, ya opo ojoku, ning nyatane aku dadi wong biasa. Aku nek ikil, niangan, wis komplit. Aku yo duwe ingadang komplit, eteng. Nggih. Coba nilai ning sendang kae, kepiye rupamu sing sak mestine? Aku lho ono mo. Iya kamu, gua ini kamu. Om siapa aku mau? Om antengnya ayah ini, kok dia anak ayah ini untuk tembak. Iki lelakon, Nggih. Iki kudu mbok lakoni, uga tak lakoni, uga sing dilakoni marang ibumu Roro Kijang ana ing Magersari. Wes kuwi aku ini. Kuwi kaya wong biasa. Kuwi aku dadi lunto, aja kaya ini. Song-songo. Iso, Nggih. Kowe bakal kawujudan bagus gagah prakoso kaya Rama. Ning saubare kowe nderek apa sing dadi dawuhe Rama? Omo? Apun-apune aku dadi apa dadi anake Rama. Wes to, apa ae mo? Padane ojo-ojo ana ini. Aku anggap kok mo. Dadi kaya ngono. Nggih, ora pantes yen kowe wis wujud manusa sing kaya ngene. Jenengmu Naga Baru Klinting. Mula iki simpenen Naga Baru Klinting kowe bakal tak wae tenger Joko Baru. Omo? Karena aku ojo anu to. Aku dino iki wis duwe jeneng apa Harumo. Atur nuwun ya Maya. Nggih, Joko Baru. Apa mo? Kowe bisa bagus kaya Rama mangir, Nggih. Ning saranane kowe kudu bisa mangan iwakmu dhewe sing wis digawa karo wong desa golek daging sajroning alas kemawon. Mor,
abot menapa motif dalukane omo apa itu baru ki angan kok akeh wewe tomo yen Rama Kandha bisa mesti bisa yen eling lan eling iki bakal ndak paringake kowe iki tugelamu latimu sing nalika semono kowe nglekeri Gunung Merapi sing tak putus wujude pusaka cemeti sada lanang ono mo iki ana daya katiasane kang linuwih yer asiate mo yen disabetke Gunung Jingkruk segara asat bumi bakal sigar merapat atur nuwun mo apa ati ana anak tak ompone ya mo yo ning elinga nger Joko Baru pusaka sing kaya ngene iki aja nganti kanggo gawe kapitunane lelian lan sengsarane lelian kapara kosok Bali gawe tetulung marang sok-sapa wae pawongan kang lagi mbutuhake pitulungan omo takone akepe lekanane apa ning dadi dalukane omo apa tak udah ya mo ati-ati nggih estune mo ya tak pangestoni Masa jange poso timing-iming sego ya mangan. Alah kapan nek kena poso iku Kang? ati jange poso endi ngombene teteh iki lho lawon Wes mangan-mangan no. Tak tau mangane Pak Pitik 7 wulan. kula nuwun Pak Apa iki? Lah anak kok mangan kulawon Mun Hah? Pak halo Pak Ula nyale iki. uwe pedis apa pedis apa uwe nuwun halo jaluk pedis apa pedis Pak uwe oh kalau pedis doyan ayo mulai pedis aja nangis kok aja apa nggone ya Nah. Ya anake sapa ucul iki? oh iwat Mripat kok dulang. Nenge ono. Gak iso ah. Piye rasane? urung rokok Gak iso ah dipangan karo anake, ya iki anakmu sing karo bojomu sing nyar ya iki. Tak tonyo bentul kon kok. Piye rasane? oh kok Nyanyi ono. Mangmula kena gak pedis pedis ayo mbak mik lho Ayo. pedis Ora mula ndek susu demi. Kene dhewe ra ngemi ya Dono. Muga-muga jero. kok nggene Muga-muga jero. Omahmu ndi nak? Muga-muga jero ambene. Wah nang ora temen. ana ulus Eh. apa iki ana ulus
Cokot tanganmu pedhot kon kok. Selamat. Selamat. Aja dibuka aku bulus. Aja dibuka nah. Ngoten. Lho, selamat. Iki le urusan ndi? Mbok gore ana dhewe. Selamat. Unyam ngene. Iki le urus iki ndak sih. Iki le aku gomro iki le. Oh, lho iki le aku. Selamat wis pedhot. Kon kok. Pedhot temen wis. Aja diombe nak. Iku jamu. Apa? Pahit. Apa aku? Lho, kon kok. Wis. Urung kerasa. Piye rasane? Urung rasa. Piye rasane? Urung asa. Piye rasane? Ait. Oh, mangmula. Kene pitung dina pitung bengi ae jek kemeter mi atano. Kon nyosar ae. Kok ini? Enak. Tunggone ya. Kon iki jatine sapa sih, Nak? Karo apa? Iku tak omongi. Iya. Ini jange ono anjir gede. Halah. Enak, jange ono anjir gede. Terus Kene lho jange ono banjir gede. enak anjir gede. Cok, tangannya jange ono banjir gede. Terus Iko cek amet. Ayo. Gawe yo perahu. Hah? Perahu lesung. Sobeke arep entong. Lah kan golek, Nak. Pokoke iku upak ausung, obek entong gak apa-apa amet. Oh, iya. Aku le ya. Iya, Nak. Iya. Atur lu Pak aku kayak mama ya. Iya. Heeh. Celak aku. Mi aku, Pak. Disenane bapakne iki lho. Gila, mi iki lho. Kelek iki. Oleh Pak. Iya, Nak, iya. Mbokmu. Arek iki aja sembrono lho. Biasae mandi omonge. Ayo ngetok kayu gowedi, entro kaya lesung, dikeki ombo digawe prau. Kok entengmu jenenge. Pak Gunding, nggih. Sampeyan ketung tuwa, ya lho. Bab anane asan iki ya mosok bodho-bodho sampeyan. Nggih, menika Piye amrih desa kene slamet sak lawase dhewek sanang pangan. Lah kene ben iso lancar. ngoten Ya apa men bulan. ngono ta? Nggih. Ayo kono di semakno. Nggih. Monggo mriku. Lho pun. Asmane kan ajate. Oh, kajate ngono ta. Yo, ajat kanggo. Ayo, ila undangan. Undangan. Oh, suwe aja nang ujug nak dadake. Umpan aku rek. Ayo. Cepelo undangan. Halo. Lho, ya pamu koyo ngono. Aku elok undangan. Ambumu koyo ngono. Wandane wis nyember-nyemberi. Lho, Pak Lurah. Ngeten niku ya. Undangan. Nek melok ra opo sik. Wasno tak awak. Iki jamu di mana? Aku kok elok undangan. Bocah kaya ngene iki sing kon minggir karo papan ngene. Minggir. Minggir. Kene. Oe ambu. Yo. Ambu ngur. Hak uat. Awak. Aku dhewe gak kuat kok. Apa elok ametan. Kalah. Kudu minggir kok kene. Ini kok tak omongi ya. Aku pokoke iku elok ametan iki ya. Terus nek gak entuk lho, aku ngono iki yo moh gak iki. Lho. Lah apa gak minggir? Elok ametan iki. Kalah. Iko ingin aku kok engke kabeh. Nah, Nggih, aku lem iki. Pokoke aku duwe talem boro. dan jole apa? Apa? Pokoke talem boro ki Tapi putih. tapi awakmu gelem minggir kok kene ya. Temen lo janji lho. Wis iko ico. Bone ayam boyoku aku engke ya. Iki ati oto lanang. Ya. Roh, Apa sih apa? cemeti soto lanang goblok. Iki ti oto lanang, tak
Tiada anang cemeti sarga lanang. Lah iya lho. Kita nyepno ndek ini. Ah, ya. Ini. Iko nek aku apa nek helm. Okoke iko habut eti ada lanang, aku helm iki. Kaya ngono. Aku nek kena awakmu kudu mingkire lho. Ya mingkire lho, temen lho. Tapi nek gak mingkire awas. Ayo bakut to Nur. Iso temen ta mingkire bocah iku. Samine gak kuat iki. Ya saya ki angkat besi kok. Oh, ngene kok. Ya Nur, apa ta? Lah Nur. Apa kok ini Nur? Ojo digawe-gawean kok. Waduh sak. Oh, aja guyon ta. Aku itu Iki mek obot tok. ngono. Mek obot tok gak iso bol. Gring. Oh, iya. Temenan ta ning nyepne bro kene lho. Kene gade kene. Kula melu nang nggih. Monggo. Ngomong ya. Goblok kabeh kok. Ngene kok. Apa kok acul-acul ini? Mangulo sarapan dhisik ta. Sarapan dhisik. Gak percaya. Lurah. Lah nggih, Pak Lurah ya. Monggo. Pak Lurah. Sama. Gus Lurah tuwek. Alah. Pun guyen ta, Pak? Pak Lurah. Iki Pak Lurah kene yo aku kene. Iko abe gak iko abot ketiyo danang. Pak Lurah gak iko. Iya. Terus tak abot ngono iki. Abutan gak apa-apa. Men? Iya, abutan. Awas abutan ya. Iya. Oh,